Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para pamirsa ing dalam liputan dinten samenika. Kula punika Siti Nurfanisa. Kahanan udara dados kejelasan khusus kangge masyarakat Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur. Sajroné sauntara minggu pungkur wilayah punika kerep keparang dening udan kanthi intensitas cukup dhuwur. Malah sawetara wilayah ngalami udan deras sing terus-terusan. Kahanan punika dari macam-macam pihak tetep rakit awak dhewe kangge antisipasi akibat sing bisa kelakon. Sawetara wilayah sing paling kerep kena akibat Kecamatan Genteng, Sluring, dan Gambiran. Ing Kecamatan Genteng, dalan umum kaping pirang-pirang ngalami banjir sing mengganggu lalu lintas kendaraan. Masyarakat uga nyritakake menawa sawetara selakan uwit kebak amarga nggawa akal lendut lan reget sing digawa dening aliran banyu udan. Kajaba iku BPBD Kabupaten Banyuwangi uga wis ngaktifake posko siaga ing sawetara kecamatan sing rawan belai. Petugas wis siap kangge menehi bantuan darurat yen ana kedadian sing ora dikarepake. Masyarakat diceluk supaya tansah ngawasi informasi cuaca paling anyar liwat saluran resmi BMKG lan pihak berwenang lokal. Akibat liyane saka karepna udan ya tambah resiko longsor ing wilayah pegunungan. Pihak dinas sing kegandengan wis nindakake pemantauan marang lereng-lereng sing rawan lan masang papan tanda berbahaya kangge masyarakat sing manggon ing sekitar wilayah kasebut. Karepna kahanan udara udan ing Banyuwangi pancen dados tantangan. Nanging kanthi kerja sama antarane pemerintah lan masyarakat, akibat negatif bisa dikurangi sedaya mungkin. Monggo tetap jaga kebersihan lingkungan lan tetap waspada marang informasi babagan kahanan udara lan potensi belai. Punika minangka liputan kita babagan kahanan udara ing Banyuwangi. Kangge informasi luwih lengkap monggo mampir menyang situs resmi pemerintah Kabupaten Banyuwangi utawa akun media sosial sing kegandengan. Sugeng tindak bakal ketemu meneh link ing liputan sebanjure. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.